Rasa ya tok. Enak lele barang lho, Bang. Ikan ngapa aku? Bulanan lho, Bang. Ono enek ulo-ulonan barang, ono enek welut. Enek ono barang-barang ngono. Oke, nggo prau-praunan yo. Kowe iki. Kowe anteng ning kene wae. Siji. Karo iki kok enek ulo gubuk. Yes, aman anggere ngene iki kan aman to, Tok.